Pakde Gareng menika kalawan senior kawula Gareng Tralala nggih menika. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu Dik Kojak jan elok tenan bahasamu jan gumun setahun jembleng serendeng dhuwur bahasamu ning muntir uripmu. Matur nuwun Dik. Karena dalam prinsip hidup saya Pak D berbagailah engkau orang yang miskin tapi sombong. Oh iya. Dan terkutuklah orang kaya yang sombong. Tenan Pak D. Tidak ada perbedaan kaya miskin sama di mata Allah Subhanahu wa taala. Derajate padha titahe. Miskin karo kaya kuwi mung ujian utawa cobaan. Amin. Pak D. Ya. Engko marak sowan wonten dalemipun panjenengan Bapak Suparmin. Pak. Ibu Winarsih. Nggih, Pak Suparmin, Ibu sapa iki mau? Winarsih, sarjana pendidikan. Mula ya Kang kekalih-kekalih iki guru pegawe dadi tamu kawit dakwan subhanallah tenan ora leren mung gumunku piye tamuku ora leren blas tekan bengi iki gumunku kotak cilik kono kok ora kebak-kebak iki gene to ya apa bolong ngisor apa piye rek aku apa jenenge anu kowe lah ya bar gawe kotakmu sing cilik kae isi kebak. Wah alhamdulillah Kang aku bar gawe kae aku nyebar undangan 2.800 akeh tenan sing teko alhamdulillah sing teko 350 wedok wis pokoke ning ya tak syukuri nyate uripe ginaris melarat ya Dik Iksan Muzaki Iksan Muzaki sing dikitanke urun donga Dik Iksan Mudaki dados putra ingkang soleh. Bekti dateng tiang sepuh, bekti dateng kulawarga, bekti dateng agami ingkang rinasuk. Piguna tumrap nusa lan bangsa, kinudang muga dadya taruna ingkang saged ngungguli bangsa. Tenan kok Kang. Jenenge wong tuwa kanggo putrane iki ndongane tetep putrane ben ayem tentrem lahir batin. Ngono. Perkara sugih miskin kuwi ganjare Gusti Allah taala. Tenan. Pokoke pasrah dadi anak sing becik ngono wae. Nah, ku nek pengin sugih ndak kaya aku uripku rekoso. Kowe sugih. Lah ya aku pengen ku sugih nemen nganti aku nerak aturane agama. Apa? Aku manut wong-wong kuwi melu ngingu tuyul. Aku ning Gunung Kawi tuku tuyul 15 juta. Papat regane 15 juta ning Gunung Kawi. Tak adahi kerdus tak tumpakke bis. Malah kepidak cah cilik kerduse mengo ucul loro. Dijik loro. Garek loro saking wediku nek uculnya tak lakban tak bakoi. Tekan ngomah mempere plepekeng. Semende iki tak demek ngene iki wis anyep wis mati siji meneh. Dijik siji. Garek siji cilik, ndase gedhi wis ora utek nyolong blas. Kamangka mbiyen perjanjiane nek ngingu tuyul garawane kedah kersa mimiki wong nggih mboten ana apa ora ono ya glembreh kok ngono aku ngono. Bareng garek tuyul siji rasa nyolong iki mung mentil ae ora ya malah judeke wong. Ora nyolong mung mentil wae. Wong gek-gek angger tak jak gentenan, "Le, kowe iki nyolong." Malah mentel kok. Oh, tuyul apa? Ya Kang kono. Ya, golek rezeki iki sing halalan to iki. Mula kuwi aku nerak aturane agama mula kena nerak aturane agama. Wis sumereh wae sumandhe wae rezeki ana takere. Ora usah dimereni rezekine liyan ngono. Aku milik karo juragane rumah makan 3 saudara. Aja mbok miliki. Ora kuat wis aku. Aku diparingi rokok wis matur nuwun kok. Aja dimiliki 3 saudara ki iso apik ya kabeh nganggo proses tidak semudah membalikkan telapak tangan. Kabeh ya nganggo rekoso ngono. Ki ning gone Pak Suparmin sarjana teknik guru SMK. Piyayi loro sarjana kabeh. Coba sinden entuk yoga. Oh tenan. Suro ancang-ancang pegatan kowe. Ya ora iki do setiti kabeh kok ancang-ancang pegatan. Setiti apa ya util kuwi kok. Setiti ditanjake nek entuk tanggapan akeh ki ya dicelengi. Nyelengi ngono. Aku ya nyelengi kok. Apa? Nanggon lampu ijo abang birunya cinta. Ini kira aku senengamu sing barang sing ora genah kaya ngono kok mula muntir selawase. Ya semoga habis gelap terbitlah terang. Amin amin. Ngono.
tetembangan campursari Balisa Indonesia. Kang, saking bektake senenge piyayi kene karo jenengan. Apa ya? Wong jagong mlebu rene mbayar lho, Kang. Bayar ndi ta? Nggonku gratis kok nang kene mbayar lagi mu anggere wong rene mesti ngrogoh ngekeki ngono kuwi. Kuwi arisan. Oh. Arisan kok bayar kowe iki. Bayar wong ewoh kok bayar. Nggonmu ki ora nek sing bayar wong mbok parani mbok jaluk nang omah kok ngono. Kudu teko. Jare anggo modal sik ngono kok. Nggih. Sarengan Balisa Indonesia nganti penyanyine sing endi, Cak? Pun monggo milih dhewe wong. Pilih non ta? MC sing iki mawon iki. Sing ndi? Sing kupinge disumpel ini. Ya. Asmane. Ya iki kok Mbak Anita Cipluk. Iya ya. Sing kekayaane kuwi mau. Delok film Saru nggo handset. Mesra ya, Mas. Mesra. Kowe ra iso. Nyat donya iki bedake kok. Bedake piye ta? Antarane sugih miskin. Lah kok iso Ketoke kono MC bayarane larang ya dikekep di ngene-ngene gelem. ngono Padahal ya, nek iya bab rupa dong. ya ganteng aku jane ya. Ora ya, Mas. Lah, Mas Gareng menika nggih ganteng. alah aku wis gelo karo penyanyi, Kang. Kok iso gelo iki lho? 10 tahun nggonku dadi MC. Heeh. Aku kenal penyanyi-penyanyi ngono kuwi kok akal-akal. Ngejak demenan kok urung tahu lho gede. Iki lho. Lah. Sing ning nggon pikirane iki mesti barang sing ora genah. Lah ya lah mulai lah pikirane wae wis elek dhisik dadi Bareng mula. entuk MC sugih elek. Wah. Ngene coba nek karo aku kecut men to jak. Lho Mas Gareng iki ya ganteng lho, Mas. Ajek gene-gene ora nek tamu ya pangan dhewe lah. Mbok yo ora saru, mbok ora saru. Ora saru ngono kuwi mangan sithik-sithik ngono kok langsung blab-bleb. Menika nggih tamu lho, tamu. Tamu Piye? kok ngenten. Rasane Nantiku ket mau nang kene kok dek panas men lagi. Kuwi apa? Budir. Gudir apa ya nek sing panas? Bir kok panas. Ijeh wilujeng dalu Kang Mas. Dalu, Gareng Wang ijeh. Ayu. Alhamdulillah saged sowan wonten Blangu. Blangu. Wis ping pindho iki kok ndak aku. Oh, ngaten. Dhisik iki nek ra salah nggone Mas Giono apa sapa ya? Ijeh. Mas Giono kok Nggih. mbok ditentek lali aku. Mas Giono ya kono kae. Ijeh alhamdulillah saged sowan mriki malih. Sowan mriki malih. Mugi-mugi panjenengan nggih dados langganan mriki. Nggih, toh? Amin. Baku seduluran ngono Lah, wae ijeh. Oh, seduluran. ijeh. Duit ora penting berarti. Kak, duit sarono tok. Duit ini rezeki iki sithik akeh entek, ra urung ya entek. Oh, Penting iya. sedulur ning iso langgeng abadi. Oh ya, berarti jenengan ora butuh duit ya, Mas ya? Ora. Nek sedulur karo duit? Pilih sedulur, Dik. Alhamdulillah. Sedulur sing duwe nggih. duit. Kak ya tetep Waduh, sedulur. wae, kaya. Tetep sedulur. Ijeh alhamdulillah Mas. Ngaturaken wilujeng dalu ugi dumateng para rawuh sedaya bapak-bapak, ibu-ibu. Wilujeng lengahan kanthi sekeca nggih Kang Mas. Inci. Ijeh. Ngaturke lagu-lagu campursari Balisa. Ya, tembange apa? Aku manut karo sliramu. Ingkang mat-matan rumiyin. Mestine. Nyon pelak 6. Oh, pelak 6. Sisan sak bawane. Iya. Nah, Kang apa ta mesti kaya iki? wis Aku nyawang mburimu Presiden Astuti wis. Lah piye ta? Mangan jeruk ibas ra diresik iki sak lenjer-lenjere Lah jenengan kuwi iki angger nek pas gagas mamah, barang- angger pas mamah katut isine iki. Lah kok dadak mbok gagas ya Ha iki ngopo? gur jeruk ra apa-apa. Lah kojak dhewe mangan ora dionceki ya tau. Apa mangan Mangan apa? salak. Ya ora salah ya Mas. Apa? Maka duren sak kulite dipangan. Duren mripate. Ya kono. Pelake 6. Aja ganggu. Warbawa. Ndara ajeng gandrung. Ya. Ngene kono wae. Kegarane andon tresna. Wis ayu, suarane apik, pinter golek duit, bejane sing kakung. Alhamdulillah. Bojomu kae sapa? Wah, tenan kae yo Lah piye to Mas? nyebeli kok. Lah nyebeli piye? Kae iki ora pati jelas bojoku iki. Gak pati jelas piye to Mas bojo. Kae iki untune sing kemajon apa ora ini sing kemunduran kok ora pati cethok. Rongos to. Oh lah yo jenengan Atau nek kuwi nyelok ora kowe piye? pengalaman.
gayane iki enek tamu to. Mbok nek nyeluk ki Bapak Bobi pak enek tamu ben ketok keren iki. Wah. Wah ndase. Ya ora ngono wong jenengan iku MC Laris nggih to Mas. MC Laris kondang. Ya mbok ditukokne bel-bel kok nyanyi-penyanyi. Ora ya urip kaya ngene mbok sak madya so nek tatap lawang rata dhewe. Aku seneng bojoku anggere aku mulih nge-MC, dhek kok ngomah, "Ah, ngantuk." Disayang. Enggak. Disayang Temelanku ora? nek kesandung. Mak brok lho rek. Ya. Tumrap priya kelawan wanita yakti nyawiciti terus gambuh lilalabuh ing tresna kok elok men to? Balisa ki kompak ki dokoke ngarep. Oh ngono. Gotong royong kebersamaan mulo eksis Balisa iki. Alhamdulillah. Wis kawit taun pira sayahene. Sejak tahun piro? Sebelum Masehi malah niki. Campur sari tuwek banget. MC-ne wis lumuten kaya ngono wae. Lah ya. Iki mergo kekompakan, Oh, iya. saling darbeni ku anggere duweni rasa duweni memiliki insyaallah abadi langgeng. Ya nggumunku ki ana grup wis suwe lho Kang. Turu yo laris banget. Laris Kok ora nek sing sugih niku piye to ya? kek sing dirembuk nggon sugih melarat terus to bocah. Lah ya mbah aku ora mudeng MC ku iki. Aku dalam hidup tuh paling puas kalau saya bisa menyakiti hati orang lain. Makasih. Ya aja to Mas, mau jenenge menungso ya aja menyakiti hati orang lain. Gak etuk Nek ngono. iso aja malah gawe katresnan, gawe bunga liyan Lho ngono. rungokno Aja Kang nganti Mas. nglarani atine wong. Lah ngono. Ya wis maaf ya Mas. Ya maaf mbok idone. Maaf kok sik karo ngidoni kaya ngono. Lah iya to. MC kaya Kaya ngono kaya. jane iki dalang lho kuwi. Nah, dalang. Dalang jane. Oh, iki lulusan saka isi. Iya. Oh. Jano dalang. Pirang tahun dadi dalang? Pirang tahun dadi dalang? 18 tahun, Dik. Loh, iya Pentase wis ping pira? Ping 3. Ora tau. 18 tahun kok dadi lagi ping Pertanyaane 3 ki. 18 tahun. Lah ki sing ping 3 ki sapa sing nanggap? Pisan ibuku, engko loro maratuaku, engko telu sambatan ngene kancaku. Lah terus Baru kuwi blas ra payu. Lah sebabe iki apa? Sebabe Mbah apa? mbok buku yang ngomong lele jane suaramu ya lumayan kok dadi dalang ra payu. Mbah do budek ya aku ngono. Ora ngono lah sebabe iki apa kok dadi ora laris. Jane ibuku ki ya guru kaya tuan rumah. Kaya Bu Winarsi. Ning rekoso kok Rekoso pripun? kentekan nang koperasi jane. Wong anake dhewe nonton bapake dadi dalang wae wegah kok. Lah iya. Anake kan sih cilik. Oh ngono. Omongane sih pelo. Sapa jenenge kae sing cilik? Tata. Tata. Sing Tata. ndase sak tokolan kae. Tata. Tata. Masa to Mas? Ya, iki mayang Tata nunggoni. Bareng Nek iki burine. bareng iki sulukmu piye kae? Sing sulukmu songo kae piye kae? Sulukmu. Aku wis lali. Anake lak cek cedal ngono Ya, cek pelo omongane. Piye, piye? Bareng kene suluk, ayo mah bubuk ae. Lah apa? Halange ulu elek. Ulu. Akeh ya ngono kuwi kok. Masa Kok ngerti ya? Nek buke ulek elek.
dalang 18 tahun kok ping 3 mayang. Nggih sambatan. Ya duwe wayang. Nyewa. Tak delok, Dik. Lah ngopo kok mbok dol? Nggo dadu. Apik ya. Lho, selek lho. Iki arah hidup arep nang endi Lah iya bocah. aku ya mbah ra mudeng. Sok ben Kira-kira mlebu dia ngendi aku to, Ta? pangerane apa ora iki. Lah iya to, aku ya bingung lho Mas. Ketemu penyanyi bingung sing arep ndemeni. Pengen sugih ngingu tuyul. Lah iya. Duwe barang didol nggo main. Lho lah iya. Engko nek wis entuk duit dientekke ning nggon lampu kelap-kelip. Heeh. Ki kepiye? Mbah dia aku wis pasrah aku. Apa mosok aku mati dipocong yo sik kemaki kok. Lho lho. Wong mati. Wong mati dipocong kok kemaki rene. Sini. Wong mati ki ra iso ngomong-ngomong. Pomone ya, pomone Wong kosek. mati dipocong sok kemaki ki. Kosek lah pomone. Iki ki. Kowe iki jenazah ngono wae, ibarate jenazah. Yo dipocong. Ya lungguh kok lungguh turu wong mati ki turu. Wong mati ki turu. Turu. Emoh. Turu sik. Wong mati kok. Turu. Nah. Nah, 250 kok kon turun to, Cah. mati. 2 juta setengah nang ae. Mati ngene, ora ambekan. Nah. Iki kok taktuk ki apa iki? Oh, HP. Wong mati nek liyane meneng ae nek nggonku jek obah kok. HP. Kowe krungu ora? Piye? Tuk ngono. Kene ora obah kok kene daldul ki HP. Mati pocong. Mati. Umpamane kowe pocong. Heeh. Dipocong piye? Kowe arep muni apa? Umpama aku arep dipocong, mayite dipocong, tak dengake ngene iki. Arep turu nang ngene iki. Yen kowe Wetengku disedakake arep ditali, unggahke dik. Daras Ngono. pamane nek iso ngadeg. Umpamane sikile tali ya unggahke siji ngene iki. Sesuk sing mati rak ya sing layat melu mati. terus umpamane ki ora pecah. Ora aku nek dadi pocongan nek wong-wong kuwi rak mung ngene iki tok. Heeh. Oh nek aku gaul lho. Piye? Nah iki nandhake biyen urip nang alam donya gaene medok ya ngono kuwi. Uripe nang donya ngono kuwi. Lah mestine nek kowe wis dikubur padene terus ana sedulur do niliki nyekar. Umpamane wis disekar. mlebu liang wi. Nah, Umpama aku wis mati to. Heeh. Dalah sing nyekar penyanyi sing gedhe aku. iya. Iki rak setahun nduni kae sing kuning kae. Heeh, piye? Ngene. Ora ujar ora kol yen kujak mati sok kuburan arep tak uyohi. Lho. Nganti koyo ngono, Mas. Ora apa-apa tutukno. Nganti tekan. Kamangka wong wedok nek pipis rak dadak ndodok to. Heeh. Kubur aku mau mujur ngalor. Heeh. Deke mapan arep nguyohi. Wah tak jambak no. Tak jambak rasane iki lho. Aku dadi anu to Mas ratapan lho aku. Dedekan lho aku. Mula sok ben anu ya dieling-eling. Kojan nek mati ora sadho tilik kubure ngono wae. Ora tak nyekar barang ya Mas. Utawa nek arep tilik ya dicukur sik ngono wae. Pangetan ora genah. Pene wong mait kok njambak iki kaya wong mikir siksane kubur wae ora genah karuan kok arep njambak wong ora. Wong arep nyekar dadak nyukur. Lah wong kowe wis ngancam sing arep njambak ngono kok. Wong kan. Aku ngene iki lah ya dadi deg-degan to. Ah iya, wong aku dhewe urung jambak ya. Ngono. Dibacot kese aja mikir jambakan. Pangetan. Ana slendange penyanyi kondang rek keceng men to iki. Elok. Jenengan kalih bali saya wis klub ya Mas. Lah klopno, iki wong nek prewe gur latihan ngepaske ngene iki. Wo. Tenan iki, ora percaya kowe iki kok. Oh ngono. Loh, heeh ya. Iki rong karuan pas. Uripe Coba ora pas. coba. Apa ora tau latihan? Lho ngene lho, ngene lho. Nah, ana ya. Lho. Gleke kapan? Ya ngenteni kowe kuwi. Ayo baleni. Ayo. Asu ya. Kok PMC Muran do digarap. ora ngono lah jenengan kuwi ket mau kok gur nesu wae ngopo jane. Saka ngomah wis nesu, saka ngomah. Ane ngopo nek Nah ngopo? ya. Mangkat awan. Arep mangkat enek apa?
ndek awan karo iki tak hitungke 500. Sesuk setoraku 850 tok, Kang. Oh, kurang setorane. Anu ingkang kagungan damel Ibu Piye? ngambil gelange Bu mengki jeng wage kula wangsulke. Nek eramen. Bocah iki Bocah kok. jan tegel tenan ya. Lah ya. Tegel tenan. Ning apa-apa iso, apa-apa iso, Alhamdulillah. dalang iso. Dalang Sambene apa ning omah duwe ternak. Oh, ternak Apa-apa iso, ternak tuyul karo ternak lele. Karo undur-undur. Apa-apa iso sing ora iso mung siji. Apa, Mas? Berkelakuan baik. Lah, kuwi. Nek ku ya tenan. Ya Lungguh, muga-muga lungguh sing wae becik. didongake ndang sadar ya, Mas. Iya iya Lah, iya. berkelakuan baik. Nek ndongake sadar piye? Semoga. Aja ora. Wis. Nabi, aku nabiku Israel. Nabi ki ya Nabi Muhammad atau Nabi Israel ya. Urung enek lho. Ora enek kok ya. Ya, Enggak wah HP-ne gede. Mas tolong setoran motor besok. Ya, Lagi wae dirasani ki, Mas. Lagi wae dirasani. Lah. HP ku ya muni. Piye? Munine piye? Niki ya bojomu ta? Ni bojo kula. Pak Enek Gareng SMS, no? sama Yayang Pafah Kojak. Oh iya. Kok aja entuk nesu terus. Oh, ngono. Kayak kon Terus? maem, kok ndak mudar lho. Wis apa? Kuwi bojoku. Iki live streaming kok ya. Oh, Streaming. dadi nek corona mono. Sing anu bojoku. Heeh. Nyileh tak balesane. Ora sah. Lah kok ya mau bales sing apa? Mbok balesi piye, Dek? Ngetik musuhe mriki mbok balesi piye kuwi? Modar mripatmu. Pengedan. Bacot ke, Dek. Bacot ke, Dek, karo bojone ora harmonis kaya ngono. Lah iya to. Kon rezeki kok kon disapik. Paling ora nek pengen rezekine apik iki nulat kaya bapak ibu sing kagungan kersa. Lho, karo garwane ya gulingak-linguk ki ngopo? Bocah iki dikandani angel kok piye? Golek ya apa? Golek apa? Udut gerek sak lere kepidak. Ya ora ngono contonen Pak De Gareng iki ya to. Pengen rezekine lancar, saya akeh rezekine sedekah. Sedekah. Sedekah bojo. Ngono lho maksudnya. Ngono ya. Nang urusan. Gak aku. Aku tak dadi kowe sing mekoki wen ta. Oh, tegese Pak Degarengi wis tau nyodakoke bojone nggo. Langgame nduk ditutuke nduk langgame. Langgame. Kok saiki ki urung barok ya. Iya, Lah ya mula anu Mas sedekah. Penyanyine jek telu ki jek enek bintang tamu Ning liya. aku urung barek iku nyanyi kose. Enggak. Oh, ya toh. Kok nek masalah ki tak SMS. Entah. Nek perkara nyodakoke bondo donya, Lungguh asik bojomu lho kok nek ngono. Lho. Piye jelasno Mas jelasno. Urung cetha mau ki piye jelasno. Bojomu Piye, SMS piye? ora mbok bales iki. apa? Piye? Pun mudar derek. Wong ora genah. Ora becik. Ayo. Kono. Wis, sak bojone wis ya. Engko tak SMS wae engko masalah kuwi. Ki apa iki? Lunggiteng Reksa iki mau langgame apa kok apik banget sak bawane tembange sae. Langgam apa sing ngripta sinten? Lungiting katresnan. Lungiting katresnan sing ngripta. Ingkang ngripta Ki Jungkung. Oh, Mas Jungkung gandeng iki live streaming sapa ngerti Mas Jungkung mriksani ben dadi mareme sing ngripta nggih. Iya gawe lagu jare kocak. Lagu apa? Ya aku gawe. Lagune napa Mas? Dadi nek ngapa ngaturke lagu nek iso disebutke asmane sing ngripta sapa. ngoten. Kaya kocak lagune apa? Lagunipun panjenengan menapa Mas? Mbok menawa kanca-kanca iso digarap ya to. Yo. Akhir Lagune sebuah apa kae? Akhir sebuah cerita. Terus akhirnya ceritane piye kae? Ya berakhir kae tok. Iki sing aran Buah Salosa ya aku nonton ora bocah ya. Kang Gareng, Piye? iki ngene. Atur Lah ngono. nuwun. Ora kok kepiye-piye iki ingkang kagungan damel iki ya ndhawuhi para paguyuban sedap malam. Apa kuwi? Arep ngaturke gambyong sedap malam. Piyaine cantik-cantik semok. Dipilih piyayi sing ayu-ayu. Aku kowe entuk ijol ceritane. Iya. Sing mbok Iya, sedekake meneng iya, apa, iya. Tapi ketake aku bukan apa jenenge? Bukan tipenya dia. Lah, kowe ngerti tipe Tipe kamu itu sedap malam.
Piyayine cantik. Ayu-ayu. Ayu, semok, Wengi iki putih, teko. meluntuh. Wengi iki teko. Ya, Tak enteni. diatur ki. Nggih. Gamyonge, Co. Ngene.